Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Shalom, salam kebajikan, Bagyo Yuwono, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, bapak-bapak saha ibu-ibu guru ingkang kula bekteni, para adik-adik kelas ingkang kula tresnani. Puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa, tansah paring kanugrahan, rahmat, serta hidayah dumateng kita sedaya. Satemah ing wekdal punika saged kempal manunggal kanthi wilujeng nir ing sambikala. Kadang kula kelas 7 ngantos kelas 8 ingkang kula tresnani, sekedhap malih kula sekanca kelas 9 badhe nilaraken pawiyatan SMP Negeri 1 Gandosari. Pramila mbok bilih sandanganipun kula sesrawungan kaliyan panjenengan sedaya wonten kelepatan saha tindak tanduk ingkang kirang mrarani ati ing pangalih panjenengan sedaya. Kula sekanca nyuwun agunging pangapunten. Awrat sejatinipun kula pepisahan nilaraken pawiyatan punika, nilaraken adik-adik kelas kula ingkang sampun kula anggep sederek dene piyambak. Nanging kados pundi malih jer kula panjenengan sedaya namung titah sewentah, boten kuwawi nyelaki pepetening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Adik-adik kula nderek paring pepenget dumateng panjenengan sedaya. Sak medal kula saking pawiyatan punika, pangajap kula adik-adik segeda dados siswa-siswi ingkang tansah bangun miturut dumateng bapak saha ibu guru, lan dados murid ingkang pinter saha kreatif. Adik-adik ingkang kula tresnani, kula tansah njurung donga lan pamuji mugi-mugi ingkang tasih wonten ing pawiyatan mriki tansah pikantuk pangayomanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Semanten ugi kula nyuwun donga saha pangestu, mugi-mugi kula sekanca saged nglajengaken wonten ing pawiyatan ingkang langkung inggil. Wasana namung semanten atur kula minangka sesulih rencang-rencang kelas 9 nyuwun lumuting samudra sing pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.